hadir. Terima kasih juga Bapak Juwarto. Bos Yen, terima kasih Bos Yen. Memenuhi permintaan dari Ibu tadi, ada sebuah tebang Singarengan. Kita mainkan sekarang bersama Campur Sari Suryo Laras.
Sarwono semuanya tentu warga masyarakat Bondo. Setya tulus ku anggon dampingimu Pedoro gandeng tresno Mas Yanto sis. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan Hey hey hey. Senang hubungan iki berlanjut tatak lakoni ning coba bener dengan angini saya dewe serang ngerteni badai terang nanging sinau nari ning tengah matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguati godho wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatak kelakoni ning coba bener dengan angine saya dewe sarang ngerteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan Pedoro gandeng tresno Terima kasih sampun. Iki panyuwunan permintaan pamengku dalem Ibu tadi yang sudah minta semoga puas tentunya pada malam